Badhe pengen ngertosi sejarah panjenengan nalikane berjuang nih kalau mbak. Maksud? Nggih. Pripun niku mbak? Wiwitane riyen. Wiwitane. Wiwitane awalipun pripun? Oh, awalipun. Nggih. Perjuangan niki. Nggih. Mulai zaman Jepang, gih, patang puluh, hari patang puluh lima, gih, ini berjuang kulo, gih ba, si, nari kau patang puluh satu ini patang puluh lima, kulo terus sekolah, gih, masa ni, kadang patang puluh lima, patang puluh enam. Nego perjuang. Ngaten. Riyen tumut napa, Mbak? Napa tumut laskar Hizbullah niku napa tumut napa nggih? Pertama Sabilillah. Sabilillah. Lajeng Sabilillah dipun tambahi malih. Nggih. Dateng ki Hizbullah. Hizbullah. Nggih. Dateng ki Hizbullah. Lajeng napa kedisakanan sami bibar nggih nggih taun 59 59 nggih nggih jerone sanggrapipun okay. Taun niku setahun niku Pak wonten dhewe niku ngan kula dhewe setahun setahun nggih nggih setahun 49 50 dhisik pun taun seketakir kebak bibar. Hmm. Terus kalau nggih mriki kula nggih jane ngoten niku nggih. Mboten boten ate anten griya ngoten nggih namung mriko mriko ngoten. Nggih. Nate di bom napa mboten Mbah mriki riyen? Nah, lan griya mriki mboten neng wonten kebone derek kula ngasihin kanca pesan. Nggih. Wonten mriki. Nggih dibom wah masa nggih nggih dibom nggih nggih dapuran pring sak niki sak jebare niki siliput telas nggih nggih telas tapi mboten wonten korban jiwa mbah nalika niku menapa enten sing ninggal mboten nalika niku betul mboten mboten enten nggih ijeng kamu kok ngriki kula dhewe markas nggih nggih ancakipun bad nggih, kesalah kancake pun griya niki. Nggih, nggih. Berarti asline sasarane griya niki, tapi sing kenging malah buritan ngoten nggih. Nggih. Griku pertama dhuwur, ngriku dhuwur ngriku ngingi ning boten dilaren. Hmm. Ngingi lali, lajeng bali malah ngriku dhuwur niki. Niku ngingi kenging tiyang. Ning ibilu jengan kan mboten napa-napa maksude nggih wonten anu ngriki niki kesaban anu cuwilan anu niki bom niku oh mongan nggih kula dung akhir sanding bu lan dhewe sari jabatan nggih kase enjing niku kula tarik golek bocah sing urung bedado jogo niku nggih pas lan nggih luar ngoten pun kula niki terus alhamdulillah nggih mboten napa-napa nggih nggih alhamdulillah terus mbah dawuh njenengan kan iki wau didamel markas nggih nggih niku sinten mawon mbah ingkang nyepeng dateng mriki ingkang napa nggih namine melindung teng mriki
CPM Bakar Pak Karyono. Pak Karyono. Pak Karyono Ismail. CPM ya? Lah CPM. Berarti Sobirin. Sobirin Beranjangan. Oh nggih, Pak Sobirin. Lah. Sobirin Mukhtar nggih. Ah nggih. Nggih, kadung. Anten mali niku. Trip. Trip nggih tasian. Saking trip. Saking trip ngene. Dados tunggal wonten. Nggih, nggih. Menawi nenten napa badhe napa niku. Kinten-kinten tiang pinten Mbah Rien nalika damel perlindungan niku. Lah wong iki sak pinten-pinten batalion. Heeh. Mending ini kepecahan ana meneh wonten mriki. Berarti nggih tilem teng mriki nggih. Nang kangge anu niku. Oh, rapat. Nggih. Damel rapat. Nggih kangge nyimpen-nyimpen napa niku. Alat-alat perang. Nggih. Iso bali ngoten. Nggih, nggih. Nek yo niki lomone mboten enten tekne. Mbah, lek riyen jenengan nate berjuang bareng batalion Beranjangan mboten, Mbah? Yen namung nugasaken. Nugasaken? Nggih, nugasaken niku. Trip niku enten sing korban lho. Asu isuk niku. Nanten alas kidul niku. Nggih. Beruntung lho. Bah, masa akan dong. Okay, okay. Tas budalan itu ngapain lagi enten londo? Di Prodo. Niku nama ini sinten bah, senggang saking trip niku. Tuh kuat semari niku. Kesupen punan. Beten kan? Oh beten kenal gitu. Namun cowok iki. Gitu. Namun niki saking trip, niki saking Beranjangan, saking gladek ngoten. Niku kuat tulung ngoten. Oh. Nggih tak sasuk jam 4. Santen nggih. Nggih, nggih. Londo ampun ten anu iki. Kanca kula nggih enten sing ketimbak. Nggih. Tunggile sing itu cerdas. Nggih. Tunggile mboten. Sing cerdas ning Payit. Pak Payit. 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 Nggih. Nggih. Bu untung iki jeblos niki. Mriki jeblos niki. Langsung ninggal Mbah berarti nggih. Ndak, mboten. Loh, mboten gesang patang tahun. Namine Mujari. Pak Mujari. Nggih. Niki dibruwontong niki mboten kidul iki. Nggih. Mujari. Lengkang Pak Mujari niku nggih kenging, nggih. Mboten kenging. Mboten kenging. Berarti niku ingkang Pak Mujari niku mboten tedas tembak nggih nalika niku. Iya, baik. Ini suara itu, war, macam itu. Jepun batani menjadi ngalik-alikan ini. Kan, terus kan ngomong. Kalau peralani pun, kayak kalau wonton leri, wonton leri. Iya. Tunggu wonton ini. Coba menjadi ngerasa oleh kancani di sini. Oke. Tapi sudah ini gagangan enggak. Jurang lepen ngoten. Sing diawe ning tengah isan lepen. Mono cilik. Nggih, nggih. Kalen menen pait ning iki kuwotok mawon. Lah kula wonten ngriki kalih wakil kula. Nggih. Sang niku pun sirep. Kula endangi. Kula parani ngoten. Wanek pak, lusel tadi apa? Anu, wah, tu ngulon di pak ini, kondolan, yur, situ pun, langsung balik malah bilang, ngah, kali ini campur ngerok ngeten ya? Lo peruki gini kan, wah, teng, ya kok bisa lagi, neng sambung tidak anu? Diperban. Hah, hari kan mau. Oh. Nggih. Nang ngoten niku. Kadang lopat, atuh dibeli itu gedeng iki. Kadang aku kok murmur kali.
keplok-plok. Nami ini mujari ini. Okay, okay. Masalah ah kula ngoten. Ning mboten kenging napa-napa. Di protok niku. Niku saya tu. Sudah jeneng nami anggit pakai kula niku. Nggih. Beh. Nyedangi. Sini yang lupa. Langsung. Terjadi sing perban-perban pahit niku. Nggih. Wis golek wong saiki. Grup patos siang patos tengger asal gori ini dan sami morot yang tegur sekapan pecahnya lincah pecah wangsa lincah? Pecahnya ambil-ambilan oh oke oke dambel nandu ini ku iya pecah wangsa lai pengalaman ini Rien nganu mbah, nopo? Nalikane perang niku jenengan nanti tumut teng lapangan nopo mboten mbah? Teng lapangan teng medan pertempuran ngoten. Penggeng ngri tugas rono. Nggih. Tugas rono ngene. Kalen kanca. Dan mboten siang nggih dalu. Nggih nate paten tinaten kalih londo mbah berarti nggih. Ya ya. Lek jak ngene iki bedil nggih. Guru motor ini sarana ini sarana yang mana nanti yang mana kan ngepas nih ngono okay, okay. Sedang cakup okay. Buat okay. Wani okay, okay. Lantang apa mbak kamu buat wani nyimpang kok mati lek piambak anu nyimpang jangkale ngono oh okay, okay. Berarti kada nganu nggih nuruti tatanan perang ngoten nggih iya iya wis wong gule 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 mungso oh nggih okay, nggih okay. Sak keneke keneke niku satu dil ora geneng-geneng dia ngene lek ora geneng nggih Pak kenging Wonosalam. Wonosalam Kediri Jombang nggih. Jombang. Nggih, nggih. Niku. Kula protok niki nak. Sak kita ngasal. Nggih. Mboten tau terus. Niku napa, Mbah? Bambu runcing napa? Oh, brand. Kaget wae. Duduk. Neng alas loh. Geng. Neng piringan. Eh kau jauh loh ya. Lek Rian jenengan nate kepanggil kali Bung Karno napa mboten bae? Kok saya nemuin rawuh nih aku tuh. Wajan ngandak ya. Rawuh saking pundi teng pundi ngoten pertama nggih pertama ini ngawani ngrapati pas pidato ngoten nggih pas pidato wonten alun-alun Blitar alun-alun Blitar nggih pertama terus pijen oh nggih sing kunjungan jadi kan gak oh nggih kinten-kinten tahun pinten kemutan mboten, Mbah? 45. Pas 4. Berarti kunjungan pertama presiden teng Blitar. Nggih. Pertama banget Blitar, dados presiden. Mbah, jere riyen lek pas jaman Jepang niku napa ken damel perlindungan teng ngisor lemah ngoten, Mbah? Nggih. Niku pripun ceritane kok kan damel perlindungan teng isor lemah niku? Kangge mlindung. Menawi enten musuh londo niku. Nggih. Jepang lan musuh londo. Nggih. Sebang nonton iki sing isane londo niku. Nipon Jepang niku. Nipon. Ya, bareng londo mun kalah ni sih di Jepang
Jepang ning kene nguasani ngoten. Nggih, ngoten. 40, 41, 42, 43, 44, 45. Jepang ngenten iki. Nggih. Kanca nom sak Karang Bendo sing mboten dadi sendang kibudang ini namung kula. Oh, jenengan mboten dados. Nggih, lan iki namung biasa anu mboten kuloni kulakoni corane jadi ikat wani mantun di waktu kata wani ini gila ini semerindi gitu Mbah nalikane Romusa Romusa niku enten mboten rencangin jenengan sing tumut kadang nggih enten sing balik malih sehat ngoten nggih. Gua wonten. Wonten. Ninggi. Ninggi apa? Di rumusak ini ninggi. Kata anu. Ninggal. Makanan kasihnya. Mati ini. Kata. Kondo nong-nong di rumusak ini. Ninggi. Nate diceriosi rencangin jenengan yang kang wangsul Romusa tapi tasik selamat niku mboten. Ken temriko digengken nopo-nopo ngoten mboten. Oh. Nggih, ngriko nek kan nyambut damel. Kenyambut damel. Nggih. Diguwak karo Jepang. Sesuk-sesuk urip ning sak iso dipari balik. Nggih. Nggih, ngoten. Ning sanesipun pun tinggal. Nggih. Pun tinggal. Nggih. Melanjutkan teng tentara nopo mboten? Mboten. Mboten kok. Oh. Nggih. Yen terus anu ngoten. Oh biasa sing masuk teng prone namung adik kula namung Yun Sadi. Oh nggih. Sing masuk teng prone. Sakniki tasih kula. Lha niku jenengan waktu berjuang niku mboten kalih Mbah Sahri niku, adik niku. Nggih kalih Sahri napa niku. Oh. Oh CPM. Sahri niku jane sumping ning kula Beto ngriki klojak. Anu. Awer tentara-tentara niku. Riyen jenengan pas tumut berjuang niku angsal ijine wong tuwa, Mbah. Angsal ijine tiyang sepuh jenengan. Nggih. Angsal nggih. Angsal ijine wong tuwa. Mbok tiyang sepuh kula tresih. Nggih. Nggih. Bibi-bibi berjuang niku tahun seket sunggal seket sunggal akhir bisa berlalu itu ini mbok ini sejo naik bapak terus paling bilseng sekitaripun darah ngeriki langsung mantan Jogi anu Wono Salam ngri kan. Oh nggih. Nggih. Putrine kok Jombang, Mbak. Sejo. Wono Salam Jombang. Ah, Wono Jombang iki kan nggih wong iki jane. Oh, rek seminggu lho. Nggih. Melawan anu Gurga. Lek wong-wongane kados pripun, Kong? Wongane kok karo niki ini Bu. Nggih, Mas. Kula londo kok. India. India. Berarti gedhe dhuwur ngoten nggih. Nggih. Nggih, padha. Dhuwur. Sing sak kula ngoten mboten enten. Pertama kali jubber apa? Berjuang itu, pejuang ya. Dulu itu usia berapa kom maksudnya? Usia belasan kah atau usia 20-an? Atau usia belum 20? Rolikur itu rolikur aku mulai berjuang. Mulai berjuang segitu kok. Belum menikah sama Mbak Uti berarti? Belum? Dereng nikah. Dereng nikah berarti sama Mbak Uti? Dereng. Dereng, oh. Tahun pinten kom nikah? Nikahan ini tahun 55. Sekat kan. Udah merdeka ya. Kong, selama berjuang niku jenengan campur tentara-tentara niku
enten napa mboten kong sing pejuang setri perempuan? Enten. Enten. Enten nggih, Kong. Nggih, enten. Nggih angkat senjata niku. Nggih. Nggih ngangkat senjata, Kong. Pejuang setri niku. Mboten. Oh, mboten. Namung nambah-nambani ngoten. Nggih, nambah-nambani ngoten. Sop to kaya gitu. Enten, jane nggih pongkok niki, pongkok. Bahasa minem, Kong. Nggih. Bahasa minem. Dasi. Napa bahasa minem asmanipun? Duka niku. Supe. Oh, mbun lali. Mbun lali. Jenjelek ning dapur niku. Oh, nggih, oh, berarti masak ngoten niku nggih. Nggih, oh, masak. Yo. Mira. Teng pundi? Tapi nggih enten nggih kong sing setri niku. Enten. Semuanya berjuang. Wong berjuang niku wong seneng lho sian niku. Seneng nggih? Nggih, seneng. Senenge pripun, Mbah? Senenge mengke lek. Enten napa-napa ngono. Enten musuhnya itu lah kayak ingin itu orang pilih ini orang apa-apa ini wah kayak ini seneng mau seneng seru mbak ya seru gitu ya bang bilang mungkur awas ini oh oke juang saya ini tembaknya mobil ini cobaan ini ceklan ini ya panggah ya ceklan granat pistol, senjata, BM, bocah pejuang ini cekelan ini ngomong kapan? Iya. Kantor ya bekas ini neng tentang dia kalau ini sih. Monumen, bobo ini, kalau tu dekat yang balik nggak ini sih. Nggih. Saya kok kontrol tentara-tentara ini, kalau kumpul nyentrik ini, kami lek, bisa ngelujur-lujur ruangan. Mbak, ini kok saya itu? Nggih, nggih. Berjuang kan zaman rian berat, Mbak, nggih. Saat ini kula nyuwun pituture jenengan, Mbak. Boleh, berat kok, Mbak. Mboten, nggih. Seneng aja. Loh malah seneng berjuang. Nggih. Demi negara, Mbak, nggih. Tapi nggak pernah masuk ke sini. Kong, sehat ya, Kong. Kong. Enten mata-mata londo enten apa mboten kong ceritane mata-mata londo enten jadi kok enjing kok ya sekarang dia keluar macam itu apa ngetan enten bocah laporan bocah pamat apa kayak bang bang apa ya duduk-duduk enten itu anjing bau. Nggih. Ya jam pituan iki. Nggih. Dua-dua enten pocen. Ngendi? Kae lho. Wong ngak ngene ben mlaku ngecan. Bareng niku terus enten serangan. Engko kulo yang jane penyapa ngene. Ora apa-apa nguyu kok. Kulo lek. Pemu tamat wong ya. Pok wejo-wejo lanang. Wah, lanang kok. Nggih. Lha kok nyun sewu. Nggih. Enjing bau di sepani ngonten iki lajeng enjing. Nggih. Enjing bau ini di keluar. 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 Nggih. Tapi markasnya mboten ngantos kenging nggih. Iya, alhamdulillah. Nggih mboten kengingan. Niku saya itu. Nggih. Kula sase ngindang adik keluar radil. Urung ora nek saun. Kula masuk iki teng kanca jenenge ngasinin niku karo sak kancane teng omahe niku. Nggih. Becem pun lunga teng sawah. Klonteni teng gawangan. Kanca-kanca kula nggih, kowi. Pak Kemi, Pak Bade Mudin Zulkarim, Kang Kemi, Pulau Jemair, sami dorong untuk si, ini semua, kali gendong ngomong adik lo lagi, luang luang, luang luang, luang kuat, alhamdulillah, yang kalau nih kau ini namun, wah ngendi mulu kalau sih kalau itu. Lah adik kula sing kula kempit niku nuwun sewu.
Kalau dalam bengkak, kalau sedang membengkang pagar ini, kalau dalam delik, sedang juhlangan saninya pagar ini. Iya, iya. Kali ya. Pak Jaya ini. Sama delik. Delik dalam mereka. Mirna keluar, tuhong keluar selangkah. Ini yang paling selamat. Sarung mentas. Jadi kalau tak terbang sih, kalau ni kelebihan ini, boh, silu, mana, apa apa, urah kuasa. Jadi cari muda tu, di sukanya. Sukanya dah sak tinjanian ni lah. Kesannya pulau tutup malih. Mbok ni tu tak terjuglangan pelajar mungkin juga kan. Kali hati keluar sudah beli kalau tu ini itu bapak sakit. Aku lah terus jeli. Kali kalau keluar sepot sepot ni. Jeli tengahlah sembilan ribu. Lali kondelik, ini pun digiring. Masalah, ini yang buat yang kenging. Pun disuk apa? Cicak, cicak ada kenging itu. Toh, toh. Alhamdulillah. Sedino, dan bau ngantar. Mungkin jam lima. Neng bawang, niki buat sen sirup-sirup kalau dua orang. Nuwun sewu kong, niki wau kan asal cerita saking Mbak E. Lah niku ature kok wonten ibu engkang nopo? Ibu jebur sumur niku pripun ceritane? Oh, ajrihanu, asale, kota terakhirnya. Dalani bedil cuma, okay. Duar, mau dalani, okay. Bok ni enten sandinge, kaget. Kulam bocen tenggriya wadong ini, mau dalani ku, pesan kaget, nak bok ni, cek lagi bocen sakit sih, dari mirengan ni ku. Trauma lajeng lemah badane akhir-akhir wis kan. Ngoten niku. Nggih. Bareng lemah niku. Iki terus pundi ngoten. Nggih. Ngesot stres nggih. Trauma ngoten bae. Istilahnya napa? Trauma. Trauma utawa dredeg. Sementara cekap semanten riyen kong, mugi-mugi keterangan saking jenengan wau saged tondados ne referensi keilmuan kagem rencang-rencang sedaya lan saged manfaati kagem rencang-rencang sedaya kong. Nggih, kata lagi roh ya. Amin. Lek mung tindak kabeh iki mau. Nggih, bareng ya. Man bapak roh wa ati Allah, wa ati Rasul ngaten mawon. Nggih. Manusia karo pintai kalau utusan iku salah ini. Sampeyan panjenengan tindak ini diutus karo Gusti Allah. Nggih. Nggih. Terus. Nggih saya dulu. Nggih. Terus. Nggih. Nggih. Iso dadi sasana. Allahumma ja'alna wa ja'alna auladana min ahli ini min ahli al-khair wa la tanzal wa yahum min ahli al-khair innaka ala kulli syai'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Terus kon cari nyeren mung sing. Amin.